raka ruang nadyan mung tansah anggatan aku sapa yen sliramu akelingan wong anggota hati cok sesama wae aku tresno karo kowe atekane atimu kaya gawe ora aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen turun nandeng sliramu ukuran tresno kudu padha ae luwih ing asmara. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Ayo nonton Reok. Reok Wayang, warisan budaya kita. See you next time.